dino iki udan terus ora ono amplopan, ora ono dandel menyang tepeli terus. Kacau, dia main ragil ame rene. Stampelan sing wakih, ora ono rokoke, ora duwite. Piye? Biar rokokan ae apa kopi ae seger. Alhamdulillah, Mas. Ngopi wis enak momen. Aku sakjane iki wis wegah. Wis ora ono apa-apane, banyak tempo. Buk. Sementing kok jalur Rene nangger. Rene tak jaluki tak mel ya ada ya. Cocok ora. Iki 100.000. Ngene tak 100.000 ya. 300. Wah, sugih tenan aku nek ngene iki terus cah. 400. 500.000. 600. 700. Pas 1 juta. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rene. Pas bangetan. Tenan. Pak Panjabat. Oh, siap. Sekondi lho, suwi tempen lho, dinteni kok. Iya mau aku adus dhisik. Siap-siap apa? Menyaan ben wangi. Ketemu cewek. Heeh. Masa ketemu cewek ndalan mau. Terus lah yo. Ngene lho, iki bawa Gio wong njaluk stempel aku. Tapi ora ono sangune, ndak ya wegah. Oh iya. Iya. Marai bawa Gio jarene ku ame nikah tapi ora duwe bojo. Iki lho enae yo ngomongnya yo. Angger njaluk sangu ono kok omah. Piye Ndoro, monggo tak sampaikan. Ya iya, karo sing ora mampu-mampu iki datane nisan, iki didata wis tak tulisane kabeh, ngogeri ngewehno. Ndak iya? Nggih. Nek tak dadi sabetku, kok oman mbuh piye carane kudune menang. Nggih. Siap? Siap. Oke, niki sangune sesuk-sesuk ae yo. Nggih. Ya wis ngono ae, monggo. Lanjut langsung Nggih, Ndoro. monggo. Sene, saset-saset ngono lho ah. Seneng iki saset-saset. Ndoro sangu iki durung Ndoro. Wah, rene. Sangu wae. Nggih. Tenang. Iki ku 1 juta, tak utang sik ae yo. Wis ku, tenang. Lah sing dikon jalan iki. Wis ku sesuk ndak cair 1 juta iki. Pokoke wis ku salim sik. Kok langsung rono. Wah, siap. Langsung gas. Tak utang sik. Oke Ndoro, oke. Siap, Oman. Cacah, iki apa golek utang kok ora pas-pas piye, wingi kok gampang saiki angel. Wes. Iki jenenge HP-ne apa wonge lah? Nah. Oh, miring nah. Wah. Yo ijo iki HP-ne. Ya yo ngene, ndek bocah langsung saset ngono lho. Wis ora ana duwite langsung mangkat, wis go tenang ae ngenteni Pak Wagio, Pak D kae cair kabeh ngono lho. Seneng aku. Sementing ngopi dhisik. Boncal lah barang saiki ya wis mlepuk. Babe ya pelit. Sih pelit malah. Boh ah. Babe pejabat kok kaya kanca tipis. Wis dadi artis. Padha ae cahe kok. Wes ah. Wah, lho kok jaran nyileh dhuwit wangele ngene Boncal ae diutang ora metu. pinjaman online. Wah, iki rai ora muncul ngeblur ae. Wes. Lali kanca.
Ya lunga ae wis jatah sesuk cair. Ini rapas sih, tak ngapain? Ini kurang pas sih. Lu jadinya kowe iki dolanan apa le, Bro? Iki lho, pinjaman online. Oh, alah. Ora pas-pas ra iku. Wah, HP iki njaluk ijo iki, Bro. Iya, sarem iki lho. Nah. Telung dina ora disetujui babar pisan blas. Wis verifikasine angel. Lah aku lho nganti 3 sasi. Yo urung dikonfirmasi bijal. Wes ah. Kok iso iku? Lumpuh padahal 3 sasi wisan iki. Apa kok ngasih 3 sasi ora rampung-rampung? Iki mau lho, Bro. Gawe surat nikah. Walah, lho kok jarang malah. Wes. Kok ngasih 3 sasi ora rampung-rampung? Nanti 3 sasi harus jadi lho. Ditenteni ora ngono nganu lho iki. Wis dadi. Piye iki atoke? Piye yo, apike iki? Lah iku mau, kowe umur 3 sasi kok ngekeki apa? Rokok ta, dhuwit apa ora? Yo ora. Wah. Lho kok jarang iki. Ya kudune ngekeki. Yo ora 2022 mosok yo sing ngekeki. Yo ngekeki ya, Bro. Alah. Ayo apa iki dadi? Lah iya iku masalah kudune ana rokoke, ana duwite, lancar penggaweane. Oh alah. Ngono. Dia wingi ra nggowo arek. Terus ini iki solusine piye? Ini tak di solusine. Sing apik ya. Nah, Mending telepon asistene pejabat iku mau. wah, masuk nek Cobi telepon saiki. Tapi aku ora duwe HP iki. Iki tak silai. Wah, tak telepone. So nyambung ora? Oh, ora. Sorry. Halo, assalamualaikum. Lah iku udah bucahe malah dirasane teko. Wah, Oh. rene. Rene. Kene yo. Telepon, Mas. Ya iki. Met nggih. Nggih, udah. Ngene lho. Iki lho mau jaluk solusine piye iki 3 sasi kok durung cair. Lah iki surate. Iso. Oh, iki surate. Wah, cocok wis dadi. Wis dadi. Oh. Ini surate. Loh, ini maksudnya apa? Tanganmu gatal nih. Loh, maksudnya apa? Tanam apa gatal nih mau? Lah terus gino? Wah, Chris goreng nih. Duitnya di bos. Loh, maksudnya apa itu? Duitnya di bos. Ngono ku dikekno, iku kancane pejabat lho. Kancane pejabat, ngono ku dikekno lah. Konco ya konco, bisnis ya bisnis. Aku mah lho rene mlaku, ra ono motorku bikin entek. Kil, iki janjane sido mbok kene apa ora suratku? Nek ono duite tak kehno, Bos. Cuan. Lho, jangan jinai kemang. Saya urusan kari ya. Sek. Urusan kari. Penting ora iku mau penting. Butuh ora? Butuh. Tenan. Iya. Ya ayo kejar. Saiki yuk. Aku tahu ora. Apa teh?
pateni kowe gil nek ketemu ndlogok jaran kowe tak parani kowe nek ketemu tenan. Aduh. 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 Aduh, ancur agil iki ndlogok jaran. Aduh, mumet iki malah jongkrok tekan kene iki piye, muntel ning sawah. Aduh, aduh. Lho, janjane iki sida mbok kehno apa ora? Sik ono dhewek lewat. Sik yo. Rumah, kowe sak kowe anteng ah. Sik. Baleni. Ngene. Set, tarik terus. Iya kan apa tak kenekno. 1